Ditambahi Om Kiswan luwih gayeng meneh iki. Oh Mas Kiswan kon rene maksudnya? Nggih. Wah, genale gayeng niku. Ayo Mas Kiswan, kamu juga dalam. Yuk. Ayo wah. Yuk. Masalahmu dirampungke sik karo bojomu men. Oh, wis yo. Sini. Yo, wis tak anu tak. Yo ndang ngadeg iso ngadeg ora? Tak sepote yo. Gupakku. Gupak. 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 Ayo wije. Wis. Spot apa cocok spot. Ayo wiji. Aku nang kene seneng aku ya nang kene seneng. Omongan kok wis nganggo nyeret-nyeret. Aku nang kene seneng kok. Aku nang kene seneng aku. Minggu action. Mikmu kena ayu. Terus? Ayo men dialog tak loro iki nek padu kepiye ngono. Son. Bareng dicekel Kiswan kok terus bengong ya. Oh iya iki Perbawane Om Kiswan. Saking olone kok to. Pripun Mas Gading? Niki kula kan mriki napa? Niku lho neruske wau. Mbok nek ngendikan ki ora diseret-seret Om. Apa? Nggih. Pun. Mas Toro kuwi mau. Mas Toro ayo, Ro. Kancaku sak kringkelan iki. Heeh. Sayangku. 76 Om. Ora apa-apa 76 le. Nih. Wis kono nyanyi. Iya, itu. Nek nyanyi ya pokoknya nyanyi ya. Oke, beres. Itu ya 76 iki. Alhamdulillah. Ya. Saya jolke beras ya Bu ya. Ora nyauri. Turu kursi nggon jaba omah kae wis. Turu jaba ya lunga aku. Wis nang nggon aku wae Om. Nang nggon aku malah gak. Wes ora kowe iki saiki luwih parah saka aku wae. Mengko tak bayari kok. Tak bayari. Kaya pakmu. Heeh. Wah, jos. Iki sejarahe kudu dilanjutke lek kowe kudu tresno karo kanca wiyaga sing duwe bot karepotan apa-apa ki kudu tok bantu. Ha nggih. Oh ta. Sing njaluk kono terus. Ha iso. Nek dalang niku kudu ngedoi mo 5. Weh, aja. Jenenge dalang menurut Simbah ki kudu nglakoni mo 5. Kuwi dibalang. Dibalang kacang. Ora, iki biyen Simbah ki nek jaman Simbahku biyen tau ngendika, kowe dadi dalang kudu iso siji joget, loro gawe wayang nyungging, wiyaga kuwi dalang kudu ngono kuwi. Ngono kuwi dadi iki Mbah sinten? Mbah sinten? Mbah Kasan. Wis Mas Toro iki dibacutke. Heeh. Monggo Om Toro. Lamun Jaya bisa alhamdulillah Pak Ketua Pepadi Sleman menapa iki alhamdulillah sira wanulado gitu engune cari Mas Bambang. Nggih, pindah. Pun mboten masuk angin to, Om. Aku isih masuk angin aku. Masuk angin. Nggih ditunda. Nah, ditunda sik. Impus apa piye? Ora. Kondo karo Mami, Mas. Nek masuk angin. Mami, Papa ayo, masuk angin. aku pilih nyawer kowe wae iki. Wah, jos. Andeliro. Sang Prabu. Sosrobahu. Tambah ngono kuwi men apik. Lain oleh. Ora to? Ing mae. Gregele aja nganti lali, Om. Pati.
Ah. Tak senengi gara-gara. Nih nyawer. Nyawer. Sik dompetku nang kono. Ora. Mas Budi, tasnya Mas Bambang. Kuwi ajirut. Ah iso kok. Tasnya sik ndi? Ireng ki lho Mas. Nang Ireng bim. Sik tas ireng bim, kok tak kai 10.000 kowe. Uduh, Mas Bambang kok nganggo tas ngono kok kaya arep ditundung lunga ora. Mas Bambang ki piyayi gong ngaluhur. Duwe dasare bagus. Manten anyar. Nyenengke sedulurku tuwa. Ngono kuwi nek arep entuk-entukan ki lek. Ha iya. Wis. Gendam. Nyun sewu nggih Mas Kesna. Ya karang wong ki pados pangupa jiwa piyambak-piyambak. Panguda. Ya ora 2000 masa membuki ban mayang kok 2000. Wis ejol nyumbang poleng wingi. Emah. Sing abang aku ki wong. Nah, wis berkah barokah. Alhamdulillah. Keke anakmu. Hah? Keke anakmu. Anakku ora nembang kok dikai duwen. Wis nembangi aku Iya Bu ya. Keke dentawe. Wis. Bad mood ngambek kuwi. Ngambek. Terus zero. Anu wae turu tumempang kijing lho andingmu. Ora Mas jangkaku isih dawa kok. Maksudnya le turu kita mumpang nanggon kijing lho. Iso ungkang-ungkang. Kowe sik dikijingi nesu. Kowe lho aku Mas Bambang kuwi kok. Ya lek. Lek sapa? Lek geter. Ki geter pawukir. Ah, to. Mbok nek Pramuji Widodo. mbok nek Toto ki diomong sik. Wes kleru. Ngomongke ditata sithik. Nah, Monggo. waduh. Aran pahe. Sing entuk duit kowe kok. Entekke. Edan. Keke wakilku 100 wis. 100 sih. Kudu Aran patesu wondo tanteke iki tanteke Dintake. lelah bukan Seneng aku karo gergele seneng. ning nak suluk nggon wayangan kok ora ngono kuwi ngopo ya? Sik Mas, iki aku mau dititipi amplop. Heeh. Iki saka bengkel Las Kusna. Ya. Oh. Nah, ini gandeng piyayine iki ora nyuwun apa-apa. Heeh. Masuk kantong. Wah, ya apik. Ora njaluk apa-apa kok ora ngrepoti kanca wiyaka. Iya. Kanca singset ya njaluk. Heeh. Sih katresnan Mas. Nah, Iya. tali Wong asih. sedotresna aku kek. Heeh iya. Iya. Kok kowe entuk kiwa tengen to rumah sakit. Lah iya iki mau nang jaba ya pas aku arep anu ya diparingi rokok. Wong iki nek ditresnani wong kaya ngono. Mungsuh siji iki kokean. Ya. Sedulur 1000 sih kurang. Lah, Nah, gitu ta Mas. angge. Nah, no. Terus. Cakepane apa? Apa? Oh, Sing entuk-entukan kowe kok. Ya ming tekoni ngono wae apa, Tin? Sri. I don't know. Kang kinelung tripra kara kuno Sip tenan seneng aku ngene iki. kaya srapopo iki. Aku sing mikir ben to. Wis ora usah dong gawe perkara. Burune kang tenan tepi Nyedam lari. Iya. Kleru. Udu ta? Ya, Srap. sesuk sinau ngidul lho.
sinau bab gending, bab apa ki dolanan nggone kakangmu ngambah. Sopo? Hah? Sopo? Mamantri. Waduh. Mamantri. Lho lah. Iki Nek kok anggit iki Mamantri rene lho. Mbok kon ngendang kok piye lho. Nggih. Lah iya to, diceluk le. Nek sik Mas nyeluk Mantri. aku wis dipreke, nek sik nyeluk kowe ya tak kira ya iso gelem. Mas Mantri, Nah, Mamantri. Mang Mantri, Ini aturan minggah panggung. Nggih. Raketang sak kendangan. goleki Bella. Gonge pilih. Nuhun mitraku tomo. Sampun. Nggih. Lho nyanyi sisan mau jare karo nyanyi. Nyanyi apa? Rokok mau kae? Wah edan iki. Ya. Nek karo nyanyi lho, oke ngono kok mau kok. Aja tak duet karo bojoku lho aku. Oh. Ya tapuk-tapukan tenan iki ale. Aja jenang gula ora apal. Jane apa sing duet-duet to, Om? Hah? Duet-duet. Nek pelok barang iki duete apa? Oh ya apa to apa? Gangsaran. Lintang asmara kok pelok barang ora. Ayo. Heeh. Aku ora apa cakepane. Ora apa-apa, Om. Ayo, nduk Bella. Duetke karo Ul. Ora diduetke karo Mbak nganu wae. Karo Ayo. Tatin bae aja. Nek Mbak Bella iki Jaiwono iki terkenal. Iki sewu lho Pak Krisna, iki geguyon nggih. Pun mboten pusing to jenengan? Nggih. Pusing ujug puyer. Nggih nek kinten-kinten pun rada pusing Pak Dekesno wong sikut mawon mboten napa-napa. Mboten napa-napa, kula riyen kerep disikuti kare Pak niku kok. Arep jajal sikutku apa piye? Ora. Ah ya wis. Kowe nek tok sikut ora oleh apa-apa, nek bapakmu ya 300 sing biyen nyikut. Iki gelo sing marah-marahi plek. 300. Terus yo. Seneng no. Ah iya. Kamu sak keplakan tuh oleh 300 sak. Bener ra njogo kabeh ya ta. Ya ning anu. Ya wingi aku wis arep dadi kriminal barang aku jane. Aja Mas, aja. Neng untung Sampeyan wae ki urung sida. dadi dalang muda siji. Nggih. Ngedono alkohol, ngedono narkoba ya. Nggih, terus Wis kuwi. medok Aja. alah. Ora kuwi lah gawe perkara. Ah. Aja ya kayak lintang asmara lah. Cakepane aku njaluk cakepane. Wis iki mbeng iki lembu antrok wae yo. Heeh. Wah wis gayeng banget yo. Karo Tatin ya. Jare karo Mbak. Ora aku manut Mas Gading terus apa? Yuk, Pak Dokter. Rup nek marut aku ya karo Mbak Ayu. Oke, sae niki. Monggo. Pak Krisna? Ayo, minggir wae engko tak ketendang. Ayo. Ngujuk obat pusing riyen Pak Krisna. Sing musik. Wis Mas Bambang anu ya, Eh, lintang asmara ya. ora aku wis nyawer 100 kok. Wis masuk angin Bambang tinggal masuk yo. angin. Weh, tinggal yo. Tinggal ana sak wiyagane ditinggal, gak aku tak nangkene karo Gading. Lha aku yo melu ninggal no. Yo, Nendi? Ngadeg. Sapa dipilih Mbak Bella jare? aku manut Mas Gading, aku ora wenang milih iki. Mbak Ayu. Ayo. Yo Iki Mbak Ayu. bintang tamu dua lho iki. Ayo sayang. Ya. Ihu. Sayangku, cintaku ya. Ayo. Wo Kok getak? ora, golek padunang omah aja nang. Ya, langsung ngono ae, Mas. Yuk ikete sing apik to, yuk. Sesemanggem ngono to. Piye piye rale? Kok siang Pantara Ratri udu no. Wong ayu. Nah. Yo, semangat yo. Iya, langsung kublak untaru. Wis rasa go ral-ralan to. Ah. Ora dong. Nganggu tetepan Hah? iki. Wong ayu
nek ngono kuwi adep-adepan oh. Wong ayu. Om, nek kaya ngono kuwi adep-adepan. Weruh ora? Weruh. Padake trakum aku. Adep-adepan wong yo lagune lagu kecintaan kok yo ora adep-adepan yo. Ya ora cinta-cintaan. Ya usih mikir esuk piye ya. Dene iso mikir. Lah ya iso mikir duwe sirah. Anggepe apa? Sirah semene sine mung banyu kok. Lah ora. Ora. Wong ayu tresnamu kinarya tamba rasaku ora bakal sirna. Nanane neno. Bread. Gawe to, Bu? Wong bagus antep rasa hatimu tresnaku tulus jroning Agene ya ora iso.
Gading. sampun matur sembah nuwun. Sah. Sah. Sah to? Piye? Oh. Ini bagianku ndi? Hah? Bagianku ndi? Rokok. Ra ngono kok. Nah. So, nggo Wis tuku. wis takoni Mas, nesu apa ora? Tetep nesu, sesuk nggo tuku laur. Nggo tuku apa? Apa? Sik bersayap. Engko nek mabur. Hah? Engko nek mabur. Ayo tak plinteng. Jedes. Cetuk. Cetuk. Bluk. Bluk-bluk. Pun nggih, Mas Gading. Oh ya wis. Ah wis ta. Aku ning ngene iki pengen ngomong terus ini rasa. Ora apa-apa ning ngene Wes, terus. wes, Bintang salah tamune kene. dadi 3. Wis, ki arep awor bojone Mbak Tatin. Nganu sesuk dadi dagelan kowe rasa dadi dalang ya. Kene Mas Gareng. Eling-eling Banyumasan. Hah? Saking Mbah Pole. Sapa sih? Aku kok joget ngono wae. Heeh. Om kejuan joget, Saiki sampeyan eling-eling iki Banyu. ora dadi dalang. Ya Banyu rene asline Mbak piro? Tatin. Mbak Tatin aku rasa, Mbah. Rongan. Ben Kang Gareng iki piye sepadu-ado kono? Mas Keswan saiki. Jare Mbah Poleng 200. Hah? Jare Mbah Poleng 200. 200. Sandikane 200. Positif ora? Positif ora. Walah ya ngono kok dicowo tanggapan. Aja omong to nek aku sesuk mayang. Isin aku. Mbah Geter salin. Ya, wis. Ora eling-eling. Eling-eling riyen kok. Ya to Mas Gading. Nggih, terus Iki ben Mas Gareng wae. Ora. Nabu to? Ah, kowe, Mbah. Mas Keswan Nggih. ora. Oh ya kowe, nggih. 200. Aku iki, Mbah.